Pakde, sudah jengak bengok ayo lawan-lawan. Eh, sik waya... to. Wayah wong turu iki malah bengak. Wong wayah kerja turu. Oh, e, konsumen wayah turu ora oleh turu. Lah konsumen ya terserah. Iki wayah adol mobil. Lah nek awake dhewe iki hah oh, mesti crita-crita mobil. Kuwi arep mobil opo? Eh. Kuwi rung roh nah. mobil murah. Leh. Innova 2013 pemakaian 14. 140-an. Piro, Mas? Mobil. Iki koyo lampune Oh, apik kok ngene iki. Lah lho, lambune. Deloken perdek. Iki ora mau. 140-an. 140 jutaan. Heeh, kurang Dapet lebih. Dapat Innova Barong. Innovanya seperti ini. Nah. Cek son pelek. Cek pelek Duh. Manual transmisi, manual transmisi. Tipine ini sanggawa, koyo layar. Tipine koyo layar. Layar do alah. Penes mbok sampene. Ya lampune termasuk ngono-ngono. Lampune kuning. Piunen pisan, pelege ngarep mburi podo lho hmm. ya. Iya no. Ora kadang engko barang. Lah lek cunce lek mlaku piye ngene barang murah to pelke ya nomor ngene-ngene tok papat ya podo. Dodoke bodine breng apa Oh, cocok-cocoke kae. Cocok-cocoknya kae. Dadi ora usah kuwatir iki ya. Tak bukane buri ora. Biasane cah ngaleman nek enek kamerone ya. kamera mau kayaknya pedijot malah ya di dandan itu mas leorah ya di gua sisan tuh mas kalau tak bingung ewe gigi gitu. wih jeruhnya ya sih reket lah di apa-apa nih iya tuh mas datang Rah motor agak teko ya segini tapi ini, si. sing lihat-lihatnya ya wakaya ya eh, banyak ya banyak yang lain ya karek terserah awak mau milih apa lagi ya mobil berapa ini? HRP eh? berapa ini harganya? mobil apa? HRV ini? HRV ini Iya Iki yang murah mas, ini paling 100 pirong, 180-an ini 180-an? Iya, iya mas Tipe E loh ini? ECVT? Ya kalau di kita itu jual mobil itu kan enggak lihat dari tipe dari apa Kalau kita dapatnya murah ya kita jual murah, delapan 180-an 180-an tipe uh oh, lima 2015 kalau enggak 14 ini Ya ris. Matic loh ya, hei, hei hey. Bu e, penggemar Oh iya. Nah, gulai padi lor ini mau. Ke, patusannya nopo? Kan ada padi, ndak mau. Hele, oco. <laughs> oco kenceng-kenceng. Lu ini nyapu, ini kata karo aku ini. Oco sui-sui. Penggemar ini. Penggemar. Saya jauh-jauh udah. Sakit bundi? Dari Bujonegoro. Alhamdulillah. Bujonegoro. Bujonegoro. Kemau oleh CRP. Asistenku udah dapet satu. Alhamdulillah. mau cari lagi sendiri. Terus, apa sekarang nyarinya? oh alah yang barusan telfon aku oh iya mau? mau oh oh iya mas nanti di gudang tiga iya rapoh kok jendingan konsumen kan orang ngerti aku makan pora butuhnya telfon masuk, iya tak angkat rapoh pokoknya lho iya iya ngomong lho telfon sebentar saya tak matikan model dulu iya siap iya ya haris, yang ini ini ya haris apa toh? ya haris kaya itu, kaya itu ya haris brv iya kembian bekas itu pak mas doni lho ke malah saiki Mas Doni waleh malah didol. Ngene iki terus piye? Diobral ngene nyampok Mas 2017 158. 158. Iya. TRD. Iya. Sportivo. Iya iya jenengane TRD mesti sportivo kok. Iya. Lah TRD terus gak sportivo jenengane piye? TRD tok, TRD tok. Hmm. Iki Tien. Eh motor apa? BRV. Ya. Iki BRV ya ngono Mas diobralnya nyampok ya. 140-an Mas. 140-an. Hmm. Wis ngene-ngene iki diobrali ngone bintang entek. Engko lek entek adine tak pulangne. Apa diobral piye? Ya entek nang. Diobral jarine barang kon ngecek rene. Heeh. Wong iki kon ngecek rene, ngecek rene. Kok iso diobral barang elek. Ngene iki kok elek iki jane Jawa montor apa ora? <laughs> kok iso <laughs> <iyo>. utuhe anger. Moblegon <laughs> 100 munggah <laughs> elek. Utuhe <g> anger elek tak dol iki apa ya? Aku mesti seneni konsumen-men konsumen. Ngene eneng <g> neh lho. <laughs> Biar tak apa open ya, Tahun ini, XL 7 XL so 7 motor kayak si cara uang nol, Iki lah, Jan. mulus cara uang mulus no. Kayak kaya ini kini Mas Doni umur di satu, sangang puluhan, satu puluhan ya ini. Rongnya ini Mas, piro, rong puluh, rong puluh, kenceng kan? Nyar. Ini, ini nah ngono naran, Cekson Mas. naran, irang naran, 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 Lho mobil disesuaekkan entah jenengane. Tapi aku yo repot lho ngomong karo bocah raja motor. Jeneng oh. kono ireng wis ireng ketok ireng. Lah lah modelmu kene yo wong resik to Le. Kok dadakno. Lah terang gone jero oh, koyo ngono <tuk> peteng dedet kok.